الفضل من الله. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wala kamare panjenengan parasan aslam tu Islam ingsun wa bikalan kelan jenengan parasan aman tu iman ingsun. Wa alaika lan ngatasi jenengan sarasan tawakal tu tawakal ingsun wa ilaika lan maring jenengan sarasan anap tu bali ingsun. Wa bikalan demi jenengan khosom tu tukaran ingsun. Jadi wong Islam wong alim yo kudu tukaran barang, tapi demi pangeran. Aja kok dingin-dingin ae, tukaran itu kebutuhan. Jadi misalnya kula yakin pada satu ilmu nanti tentang wong liya muring-muring tenan. Jika saya benar karena di antara kebenaran ciri khasnya apa wabika khosam tu, apa wabika khosam tu dari kata mukhosomah, dari kata bentrok. Tapi ya demi barang hak, ya demi emosi. Kalau lebih sering ditentang orang yang tidak semacam dengan saya. Kalau saya yakin benar, kalau wani mukhosomah. Mengenai kalau setuju model pendapat Sayyidina Ali. Pendapatku ada buat tentang. Sebenarnya ngarepe pangeran, ayo dibaleni ini mahkamah pangeran meriang dilawan gitu. Malah masyhur Sayyidina Ali ngendikan ana awwalu man yajsu baina yaday rahman bil khusumah. Sebenarnya pertama sing lapor tragedi pertentangan waku dari Sayyidina Ali. Berkona ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Sebenarnya ada dua kelompok sing padha-padha tukaran mukhasomah matur ning pangeran. Ini Sayyidina Ali termasuk bahwa ana awwalu man yajsu baina yaday rahmanil khusumah. Maka kasus saya misalnya ngatus ngeten iki kula ngaji di sini di Bojonegoro, ngaji di rumah. Kula sing ngawiti tema yang angkat saya terserah saya. Saya ini siap sekali karena ini cara ulama menjelaskan enggak dibutuhkan lah. Kalau saya nganggap itu kepentingan ukhrawi ya saya jelaskan. Meskipun di bumi tidak populer, itu tidak penting. Kadang orang cara berpikir kan ngono serap populer selesai zaman ini. Kita harus melawan. Wabika khosom tu demi Tuhan kita berani napa mukhosom. Wong alim kok anut populer. Anut populer ngoten niku syaratnya dadi wali sale wiridan sing suwi, poso sing akeh. Tapi mangan diabaikan. Padahal mangan ini awal sedurunge manusa balik kebutuhane mangan. Sedurunge ora wajib salat, wajib poso kebutuhane. Lah justru ini rezeki yang pokok dari Allah ini kita elmoni. Sehingga kabeh dadekno wusul ilallah. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Eling-eling. Wa bikalan kelawan panjenengan khosom tutukaran sapa ingsun wa ilaika lamane panjenengan hakam tu gawe keputusan ingsun. Faghfir li ma qaddamtu. Mongko kula aturi nyepura panjenengan ingsun maing perkara qaddamtu kang sing lakoni kliwat ingsun wa malan perkara akhir tu kang kok ingsun. Pangeran sapi ana dosa Gusti sing kliwat sing kok jenengan sepuro riyin. Sapi ana pangeran. Lha donga kok diwarai, warane nguntungno kita. Lah saya enak to, mako dam tu. Gusti sepuro danten lho sing kliwat sing kok. Wah, betul kok persiapan. Tapi sampe ngapiane pengiran kados wae la tu akhidna inna sina ahsana. Ampun kei sanksi lho Gusti, suatu saat kula salah sik keliru. Pokoke niki mun perjanjian riyen, pokoke ampun catet mengke kula salah. Nggih kapan-kapan ra usah sakniki pokoke sementing kapan-kapan. Dari cara itu di konco akrab, kapan-kapan butuh kei. Wis janjian kapan-kapan kan gak jelas. Lalu pangeran nek dikono kapan-kapan lho Gusti nek kula salah atau keliru, latu akhirna lho pangeran kok dijak ngono. Nah, tapi nek iku sing marahi pangeran, mulane Rasulullah itu begitu bangga. Enggak ada nabi dihadiahi kayak saya, karena saya dihadiahi akhir surat Baqarah. Lho wong salah urung kok perjanjiane wis. Kalau jane marahi iki yo kuwatir mbok manfaatno, tapi ini tapi aku sebagai ulama kan agak jelas iki kan kowe ora paham kenapa Nabi begitu bangga, begitu spesial untuk hadiah akhiri suratul Baqarah. Mergo kok apik ngono Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti tenan Gusti, ampun hukum kula nak salah. In nasina kapan-kapan nak lali aw akhtana. Wis enak to wis. Tapi nak donga jiwa tenan, yakin nak suatu saat salah, tapi yakin la tu'akhidna kan penak to meniki. Pamane nak redaksine hadis maqdam tu wa ma'akhir. Wa ma'asratu lan barang sing ora ketok, sing kula rahasiano ya dosa-dosa pikiran-pikiran joro, pikiran ngenes sing ora bener-bener. Wa ma'alan tu lan dosa sing tak ketokno. Antau te panjenengan al-muqaddimu dat sing dhisikno, wa antau te panjenengan al-muakhiru dat sing asra. Maksude cek dosa lu ngarep cek guri jenengan sing mentokno. La ilaha ora ana pangeran wujud iku wujud illa anta kecuali panjenengan. Aula ilaha ghairu.
Terus kula suwun mbok pisan-pisan dungane diwaos. Nek mboten saged nggih dielmoni. Kula nate maos tenggene Sayyid Zabidi Syarah Ihya. Syarah Ihya ditulis oleh Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi niku tahun 1203. Dados sawise Sayyid Abdul Al-Haddad. Jadi mujaddid tahun 1200 itu Sayyid Az-Zabidi sing nyari Ihya. Ihya dikarang tahun 600, ora ana wani nyarai. Sing wani nyarai iku wong tahun pinten? 1000 Jadi 600 tahun Ihya ku tanpa sarah. Kula riyen niku edan kepengin tumbas ithaf. Akhirnya kesampaian. Pergi kula sering sinau Ihya. Tahun 1433 kula tumbas. Gedala kersane pangeran kula angsal sanad saking Mbah Mun, saking guru-guru kula. Ithaf itu kitab paling dekat dengan orang Indonesia. Terus kula wingi dinten apa nih? Sakniki dinten Ahad ya Setu. Kula wingi jam kalih derek ngaos teng Sayyid Umar Hafid teng Langitan wingi kula dugi. Kebetulan ketemu zuriyahipun Mbah Mahfud. Mergi nak kula niku saking turunan Lasem kalian Kudus. Nak bapak kula niku seneng tirakat. Riyen mbah kula saking bapak poso mulai kawin nganti kapundhut. Senengane poso. Pas kapundhut lalah poso. Di kula niku nyoro. Mergo duwe mbah-mbah saking bapak tukang tirakat. Tapi kula ngeten lagi kuat kula tirakat kula sering poso. Cuma rawani sering mergo ya selain berat ya wedi ditiru terus ya repot. Dados misale kula iki kula cerita sanad kon. Kula misale ngaji kalian Mbah Mun ngaji kalian Mbah Zubair abae. Mbah Zubair ngaji kalian Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih niku ngaji kalian Ki Mahfud Termas. Ki Mahfud Termas tuh ya alim banget, populer di Mekah. Sebenarnya beliau tidak yang pertama alim. Mahfud itu bin Abdullah. Mbah Abdullah niku ya alim-alim itu ya. Mbah Abdullah dua abah Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan menangi ngaji Sayyid Zabidi. Terus kula ngantos sing ngarang ithaf mu 6 orang. Minten 6 orang. Terus Ki Mahfud niku riyen gurunipun Mbah Munawir Kerapya, guru ngaji usul fikih, ngaji fikih. Dadi Ki Munawir riyen ngaji fikih kalian Ki Mahfud. Ki Mahfud kabundut duwe anak cilik jenenge Muhammad. Muhammad tuh digawa Mbah Munawir teng Kerapya. Akhirnya Muhammad itu dados tiyang Quran, diwarai sapa. Terus juga mantung sugih teng Demak teng Betengan terus lahirno Ki Harir. Lagi Harir niku wong apal Quran tapi gak ada tradisi kita. Mergi putune Mbah Mahfud. Dadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Terus mantune Ki Harir niku misanane bojo kula Sidogiri setunggal, Langitan setunggal niku dulure Lek Lukman iki, Lirboyo setunggal. Terus sanad teng Indonesia itu luar biasa. Kina mbah-mbah kula nu dibuyut namanya Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Mbak Asnawi Ageng, mboten Raden Asai Mbak Asnawi Ageng dulu mbah-mbah Mbak. Terus sanad teng Indonesia meyakinkan, delalah zuriyah iki kata sing alim kaliber. Dados waris pondok Sidogiri sakwise alim teng sarang terus teng Mekah ngaji Said Muhammad 4 tahun. Dan niku ngaji Habib Zain 6 tahun. Saumuran mbek kula. Waris Lirboyo nggih ngoten, napa malih waris sarang itu alim. Lah ini penting munafasah. Jadi gus-gus sing alim-alim kudu jenengan dongakno karena ini nanti yang menjaga sanad. Nak nganti sing jaga-jaga sanad iki orang alim wis do melingkar niku wis masyaallah tenan gitu. Terus niki mergi parah sangat. Sehingga ilmunya cek do orisinil. Paham ini kalau cerita tahadus bin nikmat bahwa agama ini musalsal. Kalau agama tidak musalsal nanti orang tahu nikmat ya hanya tadi pas wiridan, pas poso, nggak tahu makan itu nikmat yang luar biasa. Mulane riyen kae mangan nganti koyo ngoten diatur oleh Rasulullah. Mergo wong para pangeran termasuk pas mangan. Paham ya? Mulane kon muni bismillah terus diwarai, kon ngelek ngeten carane ngeten. Mulane ayat-ayat tenggene surat Tabarok darani surat paling spesial. Bahkan wong sing maca surat Tabarok ora bakal disiksa, pemene sing ngapal. Kula nate maos teng sarahnya Ibnu Katsir teng tafsir Ibnu Katsir, surat Tabarok sumiyat al-waqiyah. Al-waqiyah etaki sahibaha min azabil qabri yang bisa menjaga sing apal sangka siksa napa kubur. Mulane ketika Rasulullah niki cerita ada sahabat ngerti ono muka syafah gitu ada orang mati masih hidup baca surat Tabarok. Itu
Karena surat Tabaroknya masih dekat dengan Mungkar Nakir. Wong iki rada blotok walhasil, tapi ini tidak sahabat, ini cerita-cerita sahabat. Meriwayatkan dari Rasulullah, ana wong blotok tapi hafal surat Tabarok. Apa disiksa Mungkar Nakir? Surat Tabarok. Ya malaikat cek ngawur, aku iki kalamu, aku ning dadane dekne, aku nututi dekne kena aku. Mungkar Nakir kan prosedur. Aku malaikat, pokoke kon nyiksa wong nakal. Iya dekne nakal, masalahnya aku ning dadane iki nak nyiksa dekne kena aku. Iya wala uhibbu an udhiya. Aku yo ora kepengin nglarani kuwe wong kowe kalamu. Terus dari malaikat Mungkar Nakir sesuk ngene, aku ra nyiksa sik, ayo do lapor ning pangeran. Bareng lapor niki teng sampean waca teng tafsir Ibnu Katsir pas tafsir surat Tabarok. Bareng matur ning pangeran, malaikat nak ketemu pangeran kan meriang. Ora wani ngomong. Mletene ngono nak ketemu pangeran ra wani. Mau pas foto untuk uang tapi pas ketemu pangeran ra wani. Lah surat Tabarok pancen kalamu ya tenang ae. Malah malaikat Mungkar Nakir jadi tersangka. Niki lho Gusti. Gak ngregani kalamu, kula ora kalame jenengan. Yo. Mboten ngregani nutuki kula. Lah piye terus malaikat takoki lha niku sing ngene. Terus malaikat mau lapor di posisi tersangka dari surat Tabarok. Mboten Gusti, nak pancen sing ngapal kula jek jenengan siksa lewat malaikat niki. Keluarkan saya min kitabika. Saya jangan pernah ditulis di mushaf dan di Quran. Loh, kowe kok ngancam aku? Walhasil akhirnya dari malaikat, ya sudah malaikat. Aku rada adat nyiksa wong sing surat Tabarok ana ning dadane. Untuk akhirnya. Lan terus masyhur, akhirnya wong ra usah ngapal Quran, ngapal napa? Wong nek kadung keliru agar barang bener digo bonus. Saya repot. Kaya kulhu ping 3 padha Quran, terus wong ra maca Quran kabeh maca kulhu. Ping 3. Dadi cek repote di umat Rasulullah. Angger entuk bonus kok dadi elek. Sebetulnya hadis-hadis tadi kan bonus betapa Allah menghormati kulhu ini. Bareng diterangno kulhu padha karo Quran, kulhu ping 3 terus ra maca Quran. Maca napa? Kulhu. Sajane boten sangosen nggih, ngene wak berlebihan, manfaatno keadaan ngono dadi. Bone terus kula suwun mbok enak tahajud, nak pas nulis. Niku yakin tenan antal hak. Mergo batang batil kul ja'al haqqu wa ma yubtiul batilu wa ma yu'i. Fama dza ba'dal haqqi napa illat. Pun ya al-Fatihah.